Korea. We met Korea, yo. Wow. Bundutnya, loro, bundut, loro. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Kita coba lagi di kuliner ya. Hari ini kuliner makanan ala-ala Korea katanya ya. Korea. Ya, apa aja makanan Korea ya. Sing enak nang Hong Kong iki ya. Korea, met Korea jerene ya. Tapi kaya apa contohnya ya? Yo, delok. Ya. Wow, iki sing met Korea yo. Wow. Iki jenenge Kamasuki apa-apa ini. Buki-buki ini lho, mbok apa ini lali ya. Buki-buki. Iki enak udang goreng loro buntute loro buntut loro. Iki mie jerenge lamin jerene ya, lamin kuwi ana rumput laut, iki ana wortel rumput laut ya. Mine iki guys, mine kaya apa ya guys, mine wow. Kaya ngene jenenge lamin jerene ya. Nah, iki jerene wong Korea jerene lamin. Jadi nih ayo kita di ekuasi se contohne iki iki apa iki menune iki menu loro wong loro iki sup tahu. Iki sayur mentah e gelem iki sak gendung entek ora kumbo sak gendung iki iya apa jenenge iki iwae separo guys bersparo iki beruntung separo iwa beruntung iki enek bokohane apa nek kuwi jenenge kuwi eleh lemon enek next lemon. Terus ndang pangan. Apa isine kuwi? Wow, sedap mantap, sedap jos. Sup tahu. Yo, kita ekuasi saiki guys. Kayak apa rasane ya? Delok ae guys. Jos. Enak, enak, mantap. Thank you.
Oh.